Janjane aku ngerti apa yang aku aku mungkin nek sakjane asline Pak. Lho, piye Pak? Apa sekirane sakon orang mawon padha lunga kabeh. Sebagian wis padha lunga, sebagian wis padha ning gone sak tengah alas. Nek wis padha lunga kabeh, aku bakal padha karo kowe sakon ruang kabeh. Piye Pak? Ngene lho. Anane tak klumpukake kabeh. Loh, mergo aku bakal menehi ngerti karo kowe kabeh. Wis ana bosne. Dengarane kowe lak sakon ruang kabeh iki mau dadi sampah. Aku tipane. Sabun entuk kaya sabun ana korban sing liwat ana ing papan kene iki kanggo mangan sedina kae basane mau kurang bener apa yo kanggo nyukupi keluargamu iki mau tak coba karo cukup pancen ora cukup ta yen kanca-kancaku sampeyan ape nek ora begal arep kepiye ta nek ora begal ora malah tegese nek papan kene desek oleh alas nek ora ono begal apa meneh sampeyan to ayo yo ayo ora bakal milangno kanggo nyambut gawe kemawon nanging aja nganti kesuwen papan kene kanthi kita perlu ati kita ajak nyambut sing sekirane untuk kaya pisang kang duwe selawase sing tak jaro yo kuwi piye iki sing tak dipakane aku piye kok gawe pisang kan makan duanan selawase kenapa lha nek gaweane waduh iki selawase ora itu wis biasa nang kene kuwati ora mati wis biasa ora kan dina kenapa nek gone kono kira-kira sing bodoh dunyake iki ngono iki nek ngomong desa-desa rusak tinggi wis biasa au ustaz kebutuhan kurang lha kok saiki udah iki kabeh kowe bakal tajam ngene kok kampung ning gone kutho gede sing sampe bancang lho ngomong kono prajurit iki kakek 1550 hitung sisik gak betul batang-batang iya pancen iki mau kepengin mangan nyandang itu kowe kudu wani lajar kok kaca ora iya ana darat halo bos baru kok nek ngono aku karo kanca gimana terus ayo kowe ngerti kepikiran kowe papan kene biar mesti Thank you.